Sebagai guru kami, kamilah pendosa yang harapkan cinta, wasilah yang mulia darimu Syekhana. Cintaku yang suci padamu Rabbi, tak akan terganti dan kekal abadi. Karenamu ku bisa menjadi manusia berakhlak mulia, berkahmu Syekhana. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Affan bin Muslim, haddatsana Hammad bin Salamah, haddatsana Sabitun an Anas bin an Ibnu Mas'ud. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala akhiruman utawi akhire wong yadkhulu kang mlebu sapa man al jannata ing swarga. Iku rajulun iku wong lanang. Yamsi kang bahwa mongko te rajul ku yamsi ku mlaku sapa rajul, iso berjalan sapa rajul marrotan ing siji tempo. Wayak bulan ngesot sapa rajul marrotan ing tempo sing liya. Watas fa'uhun nar lan dilati utawa napa mengenai hu ing rajul apa anaru neraka marrotan ing dalam siji tempo. Faida majawaza mongko nalikane wis liwati sapa rajul ha ing annar iltafata mongko mlengak sapa rajul ilaha maring nar. Faqala mongko ngucap sapa rajul ngucape tabarakalladzi najjani minki. Tabaraka moho berkah, moho indah, moho berkah, moho indah, moho apik sapa Allah jidat. Najja kang nyelametno sapa ladzi ini ing ingsun mingki saking sira geni, mingki saking sira geni, sira nar. Lakot aqtonillah, teman-teman paring ni ingsun sapa Allah sean ing perkara. Ma aqtahu kang ora paring sapa Allah ense ahadan ing wong suwiji. Minal awalina saking wong-wong sing dhisik wal akhirina lan wong-wong sing mburi. Kula baleni. Lakot aqtoni teman-teman paring ni ingsun sapa Allah sean ing perkara. Ma aqtahu kang ora paring sapa Allahu ing ahadan ing siji minal awalina sing pira-pira wong dhisik wal akhirina lan pira-pira wong sing akhir. Fatur fa mongko den angkat utawa den munculna lagu maring rajul apa sajarata napa pohon. Kaya kulo mongko ngucap sapa rajul Rabbi, duh pangeran ingsun. Ajli kula aturi marekna panjenengan ingsun min hadhihi sajarati sanging ikilah wit. Taliat tadillah supaya iso ngiyup ingsun, iso berteduh ingsun bidilliha kelawan bayangane utawa kelawan yup-yupane sajarah. Wa asrobalan ngombe sapa ingsun min ma'iha saking banyune sajarah, saking mata aire sajarah. Kaya kulo moko dawuh sapa Allah azza wa jalla ya ibna Adam. La alim nomno ingsun in ato itu lamun paring ingsun ka ing sira ha ing sajarah. Sa'alta mongko njaluk sira ingsun wira ha ing sakliyane sajarah. Kaya kulo moko ngucap sapa rajul la boten Gusti ya Rabbi. Wa yu'ahidu lan janji sapa Allah hu ing rajul Allah yas'alahu ing ta ora njaluk sapa rajul hu ing Allah wira ing sakliyane sajarah. Wa rabbuhu te pangerane rajul ku ya'ziruhu iku memaklumi nggih ngekeki uzur maknane memaklumi sapa rabbuhu ing rajul. Li annahu krana sak temene rabbuhu iku yara ningali sapa rabbuhu ma ing perkara la sabra kang ora ana sabar iku maujud lahu kedue rajul alaihi ngatasé ma. Fayutnihi mongko marekna sapa Allah ing rajul minha saking sajarah. Payas tazilu mongko iso berteduh sapa rajul bidiliha kelawan iup-iupane sajarah lan bayangane sajarah. Wa yasroba lan ngombe sapa rajul min ma'iha saking aire sajarah. Sumatur fa mongko nuli den angkat lahu kedue rajul apa sajaratun wit. Ya kang uti sajarah ahsanu luwih bagus minal ulat ini bang sing pertama. Kaya kulo mongko ngucap sapa rajul ay rabbi pengiran ingsun. Ajni kula aturi marekna panjenengan ingsun min hadhihi saking ikilah sajarah. Li asroba supaya ngombe sapa ingsun min ma'iha saking banyune sajarah. Wa astazilla lan berteduh ingsun bidiliha ing iup-iupane sajarah. La as'aluka ghairoha, ora jaluk ingsun ka ing panjenengan ghairoha saliyane ikilah sajarah. Kaya kulo mongko dawuh sapa Allah ya ibna Adam. Alam tu ahibni ana ta ora ngekeki perjanjian panjenengan ingsun Allah tas'alani ento ora njaluk sirane ingsun ghairoha saliyane sajarah. Kaya kulo mongko dawuh sapa Allah. Lali menawa ingsun in adnaituka lamun marakno ingsun ka ing sira minha saking sajarah. Tas'aluni jaluk sirane ingsun ghairoha ing saliyane sajarah. Fayu ahiduhu mongko janjeni sapa Allah, ngekeki janji sapa Allah ing rajul. Allah sala ento ora jaluk sapa rajul ing Allah ghairoha saliyane sajarah. Wa rabbuhu te pangerane rajul ya'ziruhu memaklumi sapa rabbuhu ing rajul. Li annahu li anna rabbahu yara ningali sapa rabb ma ing perkara la sabra kang ora ana sabar iku mujud lahu kedhi rajul alaihi ing atase ma. Fa iknihi mongko marekno sapa Allah ing rajul minha sanging sajarah. Pastajilu mongko berteduh sapa rajul bibiliha kelawan iup-iupane sajarah wa yasrobalan ngombe sapa rajul min ma'iha. Sumatur faulau sajaratun inda babil jannah ya kang utai sajarah ku ahsanu luwih indah minal au laya ini saking sing pertama karone. Mestine ulaya ini saking kawitan loro dibanding sajarah sing awal wae. Faya kulo mongko dawuh sapa rajul ay rabbi. Ajni kula aturi marekno panjenengan ingsun min hadi sang ikhlas sajarah. Li astadillah subhanahu supaya berteduh ingsun bidil liha wa asyraba mimma la as'aluka ghaira fa yaqulu ya ibna adam alam tu ahidni anta ora janji sirane ingsun ala tas'alani antara ajaluk sirane ingsun ghaira saliyane sajarah. Qala dawu sapa rasul bala ya rabbi la as'aluka ghaira ora bakal jaluk ingsun ghaira saliyane sajarah. Wa rabbuhu te pangerane rajul ya'diruhu iku ngekeki maklum sapa rabbuhu ing rajul li annahu yara ma la sabra lahu alaiha fa yudnini minha. Fa idza adnau minha fa yasma'u mongko krungu sapa rajul aswat ahli jannah ing suarane ing pira-pira suarane utawa dialeke penduduk swarga. Fa qulu ay rabbi adkhilniha kula aturi mlebokno panjenengan ingsun ha ing ikilah jannah. Fa qulu ya ibna adam ma yasrini minka. Mau te opo iku yasrini iku dadekno ndlurung apa mak maknane dadekno dlotok apa mani ingsun minka kang sira. Ayurbika ana ta muasna ka ing sira. Ayurdika ana ta muasna ka ing sira apa an uktiyaka yen to paring ingsun ka ing sira ad-dunya ing donya. Wa mislaha lan padane donya ma'aha sertane jannah. Kala dawuh sapa rajul ya rabbi, duh pangeran ingsun, atas tahdiu ana ta ngenyek panjenengan. Maksudnya gawe guyonan panjenengan minisa ingsun. Wa anta halete panjenengan rabbul alamin iku pangerane wong sak alam kabeh. Padha mongko guyu, ndhika guyu ngakak-ngakak, guyu ngawur. Sapa Ibnu Mas'ud faqala mengko dawuh sapa Ibnu Mas'ud ala tasaluni ana ta ora takok sira kabeh ning ingsun mimas sang apa aku guyu sapa ingsun. Faqala mongko padha ngucap sapa sahabat-sahabat kancane termasuk tabi'in. Mimma tathak, mimma saking napa tathaku guyu panjenengan. Qala dawuh sapa Ibnu Mas'ud hakada kaya mengkene dohika guyu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko padha dawuh sapa sahabat mimma tathaku ya Rasulullah. Mimma saking napa tathaku guyu panjenengan ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Allah, sapa Rasulullah min dhahki rabbil alamin krana guyune pangeran rabbil alamin. Kina kala nalikane ngucap sapa rajul atas tahzi minni. Ana ta ngenyek panjenengan ya Allah minni saingsun wa anta khalite panjenengan rabbul alamin pangerane wong sak alam kabeh. Fayaqulu mongko ngucap fayaqulu mongko dawuh sapa Allah. Ini satu men ingsun la atas ora ngenyek ingsun mingka sangi sira. Walakini tetapine uta ingsun Allah alama ing atase perkara asau kang ngarepno sapa ingsun apa jirun budat sing kuwasa. Pone kula terangno sitok-sitok. Yen jelas niki dalil kenapa kula nak guyu tenanan mergo ben sampean roh ulama ngawur dadi derajat. Dadi ngawure ulama luwih bener timbang khusuke Mustofa. Nangis sawangane khusuk tapi nyesali takdir, paham? Nyesali takdir calon ahli neraka. Wong takdir kok napa disesat? Mau takdir dadi pangeran ngono. Kudu gelem. Wong nek 40 tahun diganggu sak wulan gegere gak karuan. Mun kula terangno ngeten jelas. Nggih kula bola-balik matur kula mukadimah iki. Dalam pegangan Islam siji kitab buah ngene Quran, untuk hadis itu yang riwayat Bukhari napa Muslim. Nah, kitab ini kitab Muslim. Kemudian ada ijma, ada qiyas. Terus cara kula jelasno tunggal ya. Menusa niku Umure maksimal misalnya sekarang itu 80 tahun, paling banter 100 tahun. Di rumah nggih. Jadi ini kalau terangno nggih, Quran, hadis, ijma napa? Ya. Kenapa ada cerita begini? Akhiru ahlil jannati dukhulan. Terakhir manusia yang masuk surga itu siapa? Itu diceritakan tentang hadis ini. Jadi Kanjeng Nabi mulai cerita. Pangeran yo seneng dia dolanan wong seneng. Jadi pangeran yo hobi gawe mainan. Zamane Ruhin itu dilebokno neraka suwi atusan tahun. Barang ngono ditokno tok. Niku sing paling mengenang kula niku tunggal. Ketika dia dikeluarkan dari neraka, ya, dikeluarkan dari napa? Neraka. Dan niku pas gajah mbek neraka, salam perpisahan mbek napa? Neraka. Niku oleh putrun ora karuan, mulane ben Mustofa tobat. Wong sopan ku haram, niku rumono. Mergo ganggu syukur, ganggu napa? Syukur. Pertama dada sangka neraka niku sing kula senengi pukrule. Tabarakalladzi najjani minki laqad a'tani syai'an ma atau ahadan minal awwalin wal akhirin. Sungguh maha berkat zat sing nyelamet aku sangka kowe. Wis pangeran ngekene mataku wis ora ono bandingane wong dhisik wong mburi ora ono sing koyo aku. Jadi padahal itu kan satu kata-kata yang secara realitas salah. Karena ada orang yang langsung masuk surga. Juga ada orang-orang yang punya nikmat jauh di atas dia. Tapi dia tidak mau tahu, pokoknya hubungannya dia dengan Allah pas untuk nikmat selamat kon neraka. Ini pikirannya pokoknya tidak ada orang yang mendapat nikmat kayak saya. Wah, itu luar biasa. Wong khusuk kayak Ruhin, wong nakal-nakal bedilo ngeloni wong 10 ora kuat. Ruhin dimain sepiro tuh sedikit pok. Cara ditaker wis seneng-senenge Ruhin untuk main semantok, timbang wong nakal-nakal sing ngeloni wong napa? 10. Lho iku muga syukure ngono tok malah dadi ahli swarga, paham? Tapi nek syukure diterus digoleki lha iku perkara. Artinya begini, Tuhan itu sudah adil. Jangan katakan nak sing ngeloni wong 10 luwih nikmat timbang sing ngitin tuan tok senyuman. Karek tingkat cara kita mensyukuri. Lho iso muga ditimbang, muga ana tolok ukure. Ya sekali santri lah sing khusuk-khusuk. Santri khusuk lagi mondok ijek ikhlas. Salaman mbek kiai sing diidolakno oleh syukure ra karuan. Lho bareng dadi kiai ngajak saingan. Paham? Kowe jek kerek, kenal wong sugih wis meneng. Bareng mulai bangkit ngajak napa? Saingan. Wong salaman SBY bangga. Sing dadi menterine ngajak napa? Saingan. Padahal gak trimo kenal buyute napa? Jare sapa kenal SBY bangga? Menteri-menterine malah menjaga rivalitas. Nah iso gentenan, paham? Padahal sing kenal kok banggane gak? Kalau begitu masalah utama adalah masalah syukur. Dia masalah napa? Syukur. Lah kula nu kiai sing paling fanatik mbek syukur. Kula nu ditabrak tiyang nggih tau, kere nggih tau, disepelekno tiyang nggih tau, sok urip kula. Tapi kula ndak pernah ganggu syukur. Dia enggak pernah itu ganggu syukur. Karena bahaya sekali. Termasuk sirinya. Jadi saya melihat kenapa orang ini akhirnya dimasukkan surga? Karena tingkat syukurnya itu sangat tinggi. Saking syukurnya tetap muni tabarakalladzi najjani minki laqad a'tani lak ahad napa sayan ma a'tau ahadan lal awwalin wal akhirin. Sakjane gini wow. Kita ora payu rabi, kepine yo rabi tok. Tapi sebenarnya iku macam-macam. Dewa anak sing saleh ben poligami, terus nakal yo ben liya macam-macam. Mau nek payu rabi seneng wong iku misale saleh lho bayangno saleh. Kepingine bojoku nurut, dia anak soleh, kepengin dipengaruh repot. Ape syukur kadang apa? Lho kula sering damuk bojo kula. Gara-gara ngoten. Aku syukur untuk kowe dhewe, perkara yo mbok wedok mbok Islam aku ora tau dhewe. Mosok aku gak krana ayune. Ya sakjane ya tapi nek kakean syarat mari kakean repot. Mergo nek ayu sampean tuwa ilang malah ilang syukur kula. Nek wedok kasih tuwa nek wedok terus. Jadi saking demi jaga syukurku nganti ngono lho. Kowe mbok kurang ajar ora lara. Tak diskusikan, paham lho. Iki kaya aku dhe murid Rogen syarat dhewe minimal. Ini Rogen Islam Gus nak salat madhep mulan ki pun. Ate syarate misale hormat, loyal, salam tempel war kecewa, kecewa. Tambah kakean syarat tambah napa? Karena ndak akan kita dapatkan, Bang. Lho niki penting. Niku penting. Makanya Rasulullah itu ketika jadi nabi sampai wafat, itu yang perlu dijaga dari sahabat itu energi napa? Syukur. Sampai teng Quran wonten ayat fattaqullaha iku la'allakum tashkurun. Kamu harus takwa. Nak menawa dadi wong syukur. Jadi takwa itu derajat yang masih jauh di bawah napa? Syukur. Bahwa orang itu kalau takwa itu supaya jadi orang yang napa? Syukur. Dan takwa pasti mengilhami syukur. Asal takwa bener loh, orang umat-umatan gak rugen. Takwa pasti mengilhami napa? Syukur. Orang ilhami syukur sepundi. Orang soleh itu pasti syukur karena tidak zina, tidak nyolong. Lho ora zina, orang ngrasakno wong wedok kok syukur. Iku luwih gampang. Artinya gak usah modal. Sementara orang yang syukur ngenteni roh rasane, butuh bayar, butuh ngerayu, butuh kangelan, butuh golek-golek di dalan-dalan, luwih repot, luwih apa? Luwih apa? Sementara wong soleh, wong takwa, itu cukup meninggalkan. Dan itu sudah nopo? Syukur. Asal soleh tenan lho, ora kok malah nyesal. Sayang ngono iku ora oleh. Oh, soleh elek. Paham, soleh elek. Ora kurang ajar. Agama cek repot, barang enak cek haram. Padahal nak dia berpikir secara jernih, umpama diwajibno malah repot. Umpama zina diwajibno sing repot terus, gak kelar bayar, Pak. Jadi enak diharamno, mergo ora usah modal. Cara diwajibno berat. Mergo butuh bayar, butuh golek, butuh sing gelem kan repot. Sementara nak ora kasil do. Jadi diharamno iku enak, paham? Ya kan ya. Lah kowe kudu syukur, ngene iku. Iku nak mbok syukuri terus wali kan. Ora usah haji, ora usah zakat, wali. Wis ora usah haji, ora usah napa? Zakat. Wis dizakati lah nganti mati. Lan kula dadi kiai iku pede. Mergo njaga napa su? Iku wong salah cerita Gus tapi wong kok jenengan ku sing ra cocok nggih tatang ngene. Tak takoki. Maksudnya ra cocok kemungkinane loro. Nak aku nganggo teori ilmu sosial. Ora cocok mergo ilmune ra cocok utawa ora cocok krana takdire pengiran. Ya krana takdire pengiran berarti sing gawe pengiranku. Lah aku mek pengiranku apian anggere sing nektir aku setuju kok repot. Anggere sing nektir iki kula napa? Wong karo dene cara pengiran iku gampang. Nak disenengi tak rumat ngaji, nak sing gething aku sabar dikek ganjaran. Dadi pengiran ape dobel-dobelno ae gampang, Bang. Nah, ana wong gedhe ngaku sabar ganjaran, ana wong seneng tak ulang ngaji ganjaran. Dadi dua sisi untuk ganjaran loro, jenenge wong sugih ya aku iso. Ya enggak ada masalah, di sini memang enggak ada masalah. Kita dapat nikmat syukur ya ganjaran, di balak musibah sabar nggih napa? Semuanya positif. Makanya Rasulullah dalam hadis sahih nate ngendikan ajaban li amril mukmin, inna amrahu kullahu khairun. Sungguh orang mukmin itu luar biasa menakjubkan. Semua urusannya jadi baik. In asobatu na'ma syakara fakana khairan lalu wa in asobatu dharra sabara fakana khairan lalu. Orang mukmin itu luar biasa, dia selalu baik. Kalau dapat nikmat dia syukur itu ya baik, dapat musibah dia sabar itu ya. Nah, masalah utama kita kan dah. Untuk nikmat sithik mlete. Misalnya santri dadi kiai, sakjane ngalim aku cuma populer dik. Gremeng. Mbok sing ra nasab ngono. Sakjane aku alime padha, mare ora anak kiai, mulane ra iso ngadeg. Gremeng. Kok sing politikus sing ngono. Sakjane karire apik aku, saking ra ndek channel dadi cepet dekne. Gremeng. Padahal dia sudah dapat nikmat, tapi dadine gremeng, ora syukur tapi napa? Lah nek musibah ngeluh. Gusti padha-padha kawula sing sitok sugih kula marat, sitok ora kena Merapi kula kena mengeluh. Repot. Padahal asumsinya Rasulullah atas nama didikannya itu tidak begitu. Inginnya in asobahu na'ma sakara fatana khairan lahu wa in asobatu dharra sabara ya fakana khairan. Nah, jika orang mukmin sudah begini, dia itu pasti wali. Pasti dekat sekali dengan Tuhan. Ya karena dia merasa laqad atahu ini wow lam yu'tihi ahadan minal alam. Dia merasa Allah telah mengasih dia kenikmatan yang tidak dimiliki oleh orang. Dan kadar nikmat itu ada volumenya, dan setiap orang mensyukuri itu pasti penuh. Itu ada seorang ulama, makanya saya tadi bakat Quran, hadis, ijma, apa? Ya, ada seorang ulama mencontohkan, manusia itu seperti wadah, seperti gelas, cangkir, tong, belung, dan sebagainya. Jika nikmat Anda itu tak cingkir, tapi ya jika banyu tak cingkir. Nah, kalau ben sak blung malah pecah. Yang jatahnya tak gelas, ya tak gelas. Nah, sak tong enggak apa? Jika yang tak cingkir kepen sak tong, maka dia dianggap berlebihan dan itu pasti kocar. Itu disebut fakta malasailu zabadar robia. Ngendikane pangeran anzala minas sama ima'an fasalat audiatum bi qadariha. Anzala nurono sapa Allah taala minas sama saking langit ma'an ing banyu. Ini rungokno. Ini perumpamaan wahyu. Ngendikane ulama ini tamsil perumpamaan wahyu kata. Allah nurunkan dari langit ma'an banyu. Fasalat mongko lumaku apa audiyatun pira-pira jurang atau kali sungai biqadariha. Kelawan kadar penampungane audiyah. Jadi meskipun air itu banyak, nanti yang apa gelombang kecil ya dapat sedikit, yang gelombang besar ya dapat apa? Besar. Jadi kadar airnya sama dari langit sama, tapi nanti sesuai kadar otak kita hati. Dan itu jangan dipaksakan lebih. Kalau dipaksakan lebih malah tidak karu-karuan. Makanya ulama-ulama memilih supaya orang gampang syukur, milih minimalis. Milih apa? Ini wow kata kula. Ya memang menyinggung, tapi kula niku najan bojo kene iku pokoke wedok ben apa? Islam. Ya memang itu menyinggung, tapi itu lebih baik ke depan apa? Lebih baik. Tapi najan bojo misale wah ayu, engko tuwek sithik elek. Wong rong tuwek wis elek bojo mbah. Wong rong tuwek wis napa? Elek. Rugen oleh muni bandere ra. Wong rong tuwek wis elek, apa meneh napa? Sampeyan wis tuwek. Akan repot. Ini wonten cerita masalah syukur. Suatu saat Rasulullah itu pidato tentang syukur. Pidato tentang syukur ana sahabat Arabi wong desa nggugat. Ya Rasulullah, nak kula nu nyukuri napa to Gusti? Kula nu mboten gadah napa-napa. Kula nu mboten gadah napa-napa. Kowe tenan sapa? Lha iku Nabi oleh nyebut itu lucu. Fakai fabika bil ma' wan na'lan. Mosok sandal loro kira. Mosok sandal loro ki gak. Gadah ya Rasulullah, ya iku syukuri. Mekah itu padang pasir, panasnya ra karuan. Jadi gak kebayang wong ora duwe napa. Wah, wong terus elek-elek. Angger ning duwe nek eling sandal, nganti diabadek mergo gara-gara sandal itu dianggap tuku modal syukur. Eling sandale dianggap tuku modal napa? Engko gak kebayang di Mekah yang panas orang tidak pakai napa? Sandal. Mulane Nabi narjete, pakai fabika. Pakai fabika bin na'lan wal ma. Kira ya duwe sandal, iki ngombe banyu. Targetnya minimal sekali. Di kados kula enten ulama, jare wong akeh ya pengaruh. Tapi target saya sebagai ulama itu hanya satu. Pokoknya aku ngalim tahqiq. Terus di ana sing ngrungokno, sing ngrungokno bidol cek ora paham cek ora, ya kula targete ya Islam. Nah, salat ya macem mulon, ya toke tak dhuwur ya 4 rakaat, terus pokoknya sing umum-umum lah. Itu minimal ini untuk menjaga rasa napa? Syukur. Adek sampean semakin ada target, itu pasti melukai Tuhan. Melukai Tuhan, melukai rasa napa? Syukur. Bon. Lah ampun syukur wau niki rungokno. Ketika dia terlepas dari neraka itu, dekne GR iku ora ana sing diparingi nikmat kaya dekne. Padahal dekne neraka wis suwene pok. Ditokno pisan iku pokoknya yang terbaik. Ya Allah jenengan maringi nikmat yang tidak diberikan siapapun minal awalin wal akhirin. Lah bae akhirnya pangeran sing kalah. Mergo pangeran kadung janji wong sing syukur kudu ditambahi. Mulane kira ade bojo ya syukur temen-temen rawan ditambahi. Mulane bojoku tak apa. Wong iku nak duwe bojo iku ora wajib syukur. Kok nak syukur malah bah. Dadi yo repot, urip ku yo repot. Ra syukur ku salah. Ra syukur yo kadang bahaya. Ya syukur di bojo elek nak lanjutan aku tak ditambah elek. Ya coba ana ditambah ayu lho. Wong pangeran janji mau ditambahi tok. Ora ana dawuh ditambahi ayu mau jadi apa? Ditambahi tok. Saleh dasare saleh nyukuri elek kan ditambahi apa? Tambah syukur berelek-elek riak. Mun saiki guyu ora apa-apa ono dalile. Dadi nak tambah sama mengkem, tapi nak duko iku guyu ngakak-ngakak ngono apa? Jadi kula guyuwe desa anak, niku pentinge wong alim. Guyuwe duwe napa? Anak. Baik dua penasihat pasti ngakak-ngakak kecewa, ora ono sing takok. Kowe ora takok aku kena apa guyu. Wah, mata ruwet. Akhirnya sing wong cilik takok, mimma taku ya Ibnu Mas'ud. Mergo aku yo zaman Kanjeng Nabi guyu aku ora takok, Kanjeng Nabi yo ngamuk, kok ora takok aku. Ana nek Kanjeng Nabi malah gak tanggung-tanggung. Aku guyu nirokno guyune pangeran ae repot. Cara wong ahli filsafat jadi perkara. Mun terangno. Jadi syukur itu luar biasa. Ketika orang itu syukur pangeran sing Yaitu tadi, Tuhan harus melakukan konstitusi yang dia canangkan sendiri. Yaitu wong nak syukur kudu ditam. Akhirnya dia diadep nang swarga. Diadep nang swarga dia iku mau ora kasus tok. Gusti pun mboten mlebu lah. Wong teng pikir-pikir. Wah, akhirnya ning pinggir swarga dene. Mun ngoten mun seneng. Mosok Gusti teng pinggir tok. Kula mlebu mboten nek mati mboten napa-napa. Dari pangeran, ya tapi kayak janji ora jaluk liyane iki Gusti niki yang terakhir. Oh, tiap dene jaluk mesti muni yang terakhir. Tapi Allah itu antiknya hadis ini itu kan Nabi selalu menjelaskan wa rabbuhu ya'ziruhu, dan Tuhan selalu memaklumi. Li'annahu yara ma la sabra lahu. Ini yang kamu catat sebagai sifatnya Allah. Sifatnya Allah yang diterangkan orisinil oleh Rasulullah, dan dia nabi, beliau hanya satu-satunya orang punya otoritas menjelaskan kehendak Allah. Liya-liyane orang tebak-tebakan. Nah, Rasulullah itu pasti hakon. Jadi kanjeng Nabi melihat Allah itu pasti ya'ziruhu wa rabbuhu ya'ziruhu li'annahu yara ma la sabra lahu. Allah pasti maklumi. Jadi Allah ketika menjanji, ya, Allah ketika biat, tenang ya, kowe yang terakhir ini permintaan yang terakhir. Nggih, Gusti, saya tidak akan minta lagi. Diparekno ning swarga. Bareng diparekno swarga, Gusti, kula kepengin mlebu. Jare saya jaluk meneh. Nggih Gusti, ini niki terakhir tenang. Pun bareng dilebokno ning swarga, mulai kepengin mati. Gusti mosok mlebu tok. Ora melok napa? Pun nganti beberapa kali kejadiannya terus akhirnya pangeran ngendikan ayur bi ka an u'tiyaka ad-dunya wa mislaha ma'aha. Muga kowe tak kei swarga sing mbok delok kabeh tak tekno kowe. Sepanjang yang mata kamu melihat itu milik kamu. Dan saya kasih 10 kali lipatnya lagi. Wandene kan mikir tuh, atas saja jenengan pangeran kok ngenyek anjir. Mergo dekne metu kon neraka sempet-sempetan. Metu kon neraka sempet-sempetan kok dikeki nganti ngono. Wis sing mbok delok iku pek emas. Lan wa asratu napa? Amsalihah, dan lipatan ke-10. Nggih, nak tenggene riwayat Bukhari dan 10 kelipatan. Atas saji ubi wa anta rabbul alamin. Mosok Gusti jenengan ngenyek kula, dal jenengan pangeran. Pangeran guyu ngakak-ngakak. Ah, Kanjeng Nabi ngriwanto guyu ngakak-ngakak. Lah sahabat ra paham to. Kanjeng Nabi akhire takok. Kowe ora takok aku memang. Dia gak jalan pikir apa kowe guyu. Akhire Kanjeng Nabi nerangno. Lah pas Abdul Mas'ud dia sial menen nerangno umate ra paham. Santri rata-rata beda-beda. Mergo nak pinter ngiyai maksudnya. Tugale wong Indonesia marah-marah kabeh kok mustahil zakat cangkemmu nak ra marah ora mustahil. Wong do desetan ning Istiqlal bukti cermin kemis. Nek desetan ora cermin kemiskinan yo enul kemiskinan to, ora trimo cermine iku hakikate kemis. Ora trimo cermin iku. Wong karuan desetan ora. Walhasil ini cerita. Ya kula nerangno sekarang secara kiasnya ulama. Manusia itu umurnya kan hanya 80 tahun sampai 100 tahun. Sementara akhirat itu abadal abadi. Jadi ini rumah nol. Sehingga kenapa ada niat? Innamal a'malu napa? Binniyat. Begini kata ulama-ulama. Sirrinya hadis innamal a'malu binniyat. Kaitannya dengan mangqala la ilaha illallah dakhalal. Orang mukmin, segento-gentonya orang mukmin itu pasti yakin, ainul yakin asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Dia meyakini bahwa syahadat ini menjadi hidupnya. Dia menjadi hidupnya. Bahwa dia kemudian takdirnya dia 80 tahun mati. Nggih, 80 tahun mati. Berarti dia hanya bersyahadat 80 tahun. Tapi dia punya kekuatan niat. Andai kan uripe 100 tahun ya tetap syahadat. Andai kan 200 tahun ya tetap syahadat. Andai kan 300 tahun ya tetap. Lah niat ini yang dihormati Tuhan, sing diapresiasi Tuhan sehingga dia di surga selawase lawas. Sama dengan dia ingin bersyahadat ya selawase lawas. Paham ya? Mulane syahadat itu jangan sampai dibatalkan oleh argumentasi yang menyesatkan. Nak sampai iku batal disebut murtad. Ya disebut apa? Murtad. Mulane kudu ana ulama. Ulama lah yang mengawal syahadat ini. Disebut qul falillahil hujjatul baligh. Kalau tidak ada ulama, syahadat ini sering batal. Sering batal, sering di-cancel oleh argumentasi-argumentasi setan, oleh dakwah-dakwah setan. Misalnya begini yang dicontohkan Rasulullah. Saya bersyahadat. Iku setan ini orisinil dari hadis sahih di Bukhari, di Muslim. Setan selalu datang ke manusia. Kemudian setan itu tanya sama manusia, "Man khalaqas sama?" Tentu seorang mukmin ditanya, siapa yang menciptakan langit? Dia biasanya jawab Allah. "Faman khalaqal ardo?" Allah. Setan itu pinter. "Faman khalaqal bihar?" Sehingga segoro sapa? Ya Allah. "Faman khalaqal jibal?" Kenapa? Allah. Setelah sekian pertanyaan, setan nisep. "Faman khalaqallah?" Lah, Allah dhewe asal usule piye? Lah, wong kan mulai gagal. Wah, asal usulnya ada wong filsafat terus budak nyekel-nyekel bathuk perkara apa, asal usulnya piye. Ngendikane Nabi, kalau sudah demikian falyantahi, dia harus menghentikan itu. Kalau ndak, dia akan menjadi pengcancelan, pembatalan terhadap semua komitmen apa? Tauhid. Karena dia tidak jadi la ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha sopo ya Allah kan enggak jadi ilallah mantep, tapi sopo ya Allah. Dan itu harus falyantahi. Sehingga ulama-ulama itu banyak beberapa thoriqoh. Ada yang menjelaskan secara logika. Gini ku istilah halatud dauri wa tasalsul. Bahwa sesuatu tanpa akhir itu mau muhal. Sehingga sesuatu harus berakhir. Dan berakhir segalanya itu disebut Allah. Misalnya ini sebab ini sebab ini. Harus sebab yang paling final. Dia yang disebut kausa primal, tapi musabbibil asbab. Dan itu kita katakan Allah. Musabbibil asbab dalam Islam disebut apa? Allah. Tapi manusia ketika berpikir gitu tetap ragu. Karena dia tetap tanya, otaknya tetap tanya. Lalu gimana ya asal usulnya? Terus gimana ya? Nah, padahal gimana itu syak namanya. Syak, syak itu sama dengan riddah, murtad. Di sini ini pentingnya syariat. Terus kemudian ada ulama yang menjaga pakai teori-teori rada arogan. Lalu wong kula, wong khusuk itu termasuk khusuk. Wong bolak-balik ngomong khusuk nemen-nemen itu kok wong kok arek. Kok wong apa? Wah. Termasuk ini arogansinya ulama dan itu niru Kanjeng Nabi. Memang kadang orang itu harus arogan. Nabi itu nanti jauh begini. Wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa. Aku iku nabi, tapi seneng wong wedok. Ya bedanya nabi dikawin ngono to. Karena begini, ketika manusia pada tingkat akidah yang genting, dia itu tetap punya nafsu. Lah, nafsu ini yang menjaga supaya akidah itu final, kemudian basyariahnya kesampaian. Jadi gampangannya Ruhin masuk khusuk tahajud wedi neraka. Sono rondo liwat wahyu, tetap hilang. Hilang terus ngene, cuma ilange ngene. Gusti, nak teng donya haram tak keloni, teng swarga nggih Gusti kula sukani. Tapi kan lumayan ngilangi pertanyaan faman khalaqallah sing gawe Allah sapa. Mergo saiki bakasane wis napa ron? Itu lumayan, paham itu cara. Dan itu syariat, itu bagian dari napa? Lha, sampean tak ceritani. Di Ihya itu ada penjelasan begini dan ini riwayat muttasilah. Rasulullah itu kalau ingat Allah itu punya guncangan jiwa hatta kada yaqtuluhu, sehingga guncangan itu hampir membunuh dia. Sampai Nabi itu ingin mati. Jadi Nabi itu di dadanya kalau ingat Allah, niku seakan terhentak dan sampai gejolak jiwanya itu dadekno beliau sampai mau mati, tertekan. Dan itu ketika begitu, karena beliau punya istri paling cantik, paling dicintai, itu dawuh dengan Aisyah, "Arihni ya Aisyah, arihni ya Aisyah." Dengan riwayat, "Arihni ya Aisyah, hei Aisyah, aku kasih istirahat." Mulane kathah riwayat Nabi ku nak tahajud. Ini kita nan mboten guyon. Mulane sing khusuk kudu wani ngrungokno niki. Cocok ra cocok kudu mbok rungokno, wong riwayat hadis sahih. Di riwayat hadis-hadis sahih, Nabi nak tahajud itu Aisyah turu ning ngarepe. Malang pisan. Lha, itu kok bayangno kowe sujud sing ndi kan repot. Lho, niku hadis sahih, takon sing nate-nate ngaji. Nggih to, nggih? Sing nate-nate, nggih to, nggih? Lha, iku jare Aisyah, Nabi nak sujud sikilku tak plungkerno. Lah, kok nak pas ngadeg yo tak napa lurusno meneh. Wah, cara kowe kan gak kepikiran. Kok ora sida tahajud. Opo tuh elek ra sida tahajud meneh ayo. Mulane kalau di kanca nu lucu. Gus, kira babe bojo elek, ya roh babe kowe elek, mulane bojo elek. Ora ngono, Gus. Ngene lho, Gus. Aku wis wong elek ning donya. Dadi kepengen ganteng ning akhirat. Mulane golek bojo elek. Lah, maksudnya piye? Bojo elek tinggal tahajud gak masak. Mergo nak piye dikesiasan. Cangkemmu. Ya kok ono elek cerdas kok kowe. Ya elek ngene iku disenengi Pangeran. Jadi bojo elek ya ono nikmate, paham ya? Aja kok wis elek tetep mbok awori terus, ya wis entuk donyane elek, akhirate elek. Jadi nek elek kudu mbok tinggal tahajud. Ben ora entuk donya, entuk napa? Jadi Tuhan membuat wong seneng duit, seneng wong wedok. Ya seneng pangkat. Itu sebetulnya untuk instrumen supaya cara mobil lu oli, supaya tidak orang itu tidak terbakar oleh tauhid. Karena orang itu kalau tauhid terus, Rata-rata itu mesti sesat. Kita punya tragedi Husain Al-Hallaj, punya tragedi Siti Jenar, dan beberapa tragedi. Lah coba misalnya Siti Jenar tidak sesat gimana? Cara berpikir dia itu murni tauhid. Misalnya begini, alam di luar Allah itu tidak ada gunanya. Wali Songo itu goblok kabeh dari Siti Jenar. Ketika itu debat sampai Sunan Bonang. Hei Wali Songo, kamu itu penipu. Ngapain orang disuruh sujud pakai kepala? Semua jasad manusia itu pasti hancur nanti. Lalu saksinya kalau dia sujud apa? Yang dipakai sujud nanti nopo? Hancur kan rugi. Jare nak kiamat kabeh hancur. Wali Songo yo bingung kena ngedan pinter. Lah ya ndase Mustafa sampeyan ajub bathuk sing ngecam yo ilang to sampeyan. Lah dadi ini seksi piye wong wis nopo? Ilang. Dari Wali Songo jawabe ya syariat. Ya sampeyan dibalekno meneh terus dadi seksi. Lah lha apa pangeran kok butuh balekno meneh barang. Nek niat dadi seksi langsung seni kena. Lah apa balekno jasad barang kok repot. Ya pangeran langsung iso, ora usah sujud-sujudan mulai saiki dilatih langsungan wae. Langsungan wae panane ra salat. Mulane pengaruhe gede. Ajaran nek ninggal salat oke lah. Tapi lucune dalile iku dalil tauhid, mari perkara ra. Sing perkara iku mari gawa-gawa wahdatil wujud manunggaling kawula ing Gusti. Lah rugen ora ketemu aku kok mlebu ngono. Mergo wong bingung mesti modifikasine gak karu-karuan. Wong bingung kena ajaran ngono cocok, paham. Nah, Wali Songo itu dulu itu kelemahannya Siti Jenar itu dibantah terus. Akhirnya Wali Songo ya tidak kuat. Ya terpaksa pakai hukum itu seperti yang ditarik-tarik dihukum mati, sama seperti kasusnya Husain Sinten Al-Hal. Husain Al-Hal nak wiridan ora kok muni wa wa subhanahu wa ta'ala anal haq, saya adalah Tuhan, saya ini hak. Ya begitu. Karena dia alasannya dia kan saya ini tidak melihat diri saya, semua yang ada di dunia itu tidak ada, yang ada hanya Allah. Ya kalau yang ada Allah ya Allah. Mulai kayak kasus Siti Jenar. Bareng dekne ngaku dadi Allah, Wali Songo tersinggung. Panggil Siti Jenar, masa manusia ngaku Allah? Bareng utusane Wali Songo teko. Siti Jenar, Anda dipanggil Wali Songo. Ora ono Siti Jenar, sing ono Allah. Malah ya Wali Songo yakin to nek Siti Jenar ngaku dadi Allah. Lah Wali Songo ne rodok keliru angel. Ya Allah lah lho, lah repot. Lho niki sejarah nyata. Wah, akhirnya Siti Jenar celuk. Nak boten ono Jenar ya Allah lah. Oh, Wali Songo goblok. Allah Siti celuk. Repot. Lho tenan iki artine betapa bahayanya ajaran wahdatil wujud. Artinya tauhid terus. Lah iku iso mari nak mbok tinggal seneng rondo, paham lah. Asal ora rapi lho kan. Iku gampang. Marine napa? Nak bojone wong ora oleh. Ora ono dalile. Ndak artinya kadang masalah-masalah begitu bisa hilang. Mergo kowe ketemu bojo njaluk mall, njaluk bakso, mbok njaluk. Itu memang instrumen. Instrumen supaya orang-orang soleh tetap dalam koridor syariat. Gak ngono pancen bahaya tenan. Kula mau ngrasakno tenan. Wong soleh kok gak duwe mainan ning donya bahaya sekali. Bahaya sekali. Nek ora pati soleh ora ngaramati lho pangeran paham. Ora tak jamin. Wong eling pangeran pas-pasan. Lho sampean tak critani iki kisah nyata, cerita-cerita orang soleh. Betapa bahayanya orang soleh andaikan ndak ada instrumen dunia ini. Nabi Adam niku ora wis nabi, mestine ora bangga, seneng syukur wong dadi nabi. Niku Kanjeng Nabi ketika Mi'raj ketemu Nabi Adam nggih. Angger ngeten guyu senyum, angger ngeten nangis. Ngoten terus. Sampai Nabi Muhammad tangkep. Ya Jibril itu siapa? Itu abukum Adam, itu bapakmu Adam. Kenapa dia kalau iltafataan yamini senyum, kalau iltafataan yasari dia nangis? Oh, iku ngene nak ndelok kanan dene eling anak putune sing swarga, dekne senyum. Tapi nak ndelok kirine eling anak putune sing neraka dekne nangis. Coba. Artinya Nabi Adam ora tau bahagia. Ambek umpama dekne ora di hiburan nafsu, gak di hiburan dunya gak tau bahagia. Jenenge seorang mbah, seorang bapak, orang arah bahagia delok anak putune mlebu neraka. Nabi Muhammad ki ngoten. Kanjeng Nabi ngendikane pangeran, wala sofa yu'ti rabbuka fatardo. Tuhan pasti mengkasih kamu Muhammad hadiah dan kamu pasti puas. Kanjeng Nabi diangkat jadi sayyidul awwalin wal akhirin, nabi terbaik, orang paling abdul. Wah, gelare entek ngamek. Tetep ngeneh. Gelar entek ngamek Nabi tetep eling. Ya Rabbi la urdi wa wahidun min ummati finnar. Kula saged ridho, saged puas sepundi wong tetep mawon umatku sampeyan mlebu ana sing mlebu napa? Neraka. Coba saya saja yang tidak sehebat Nabi sing ngawur, kula wis ngawur. Misalnya kula iso mangan wareg, iso nyate. Eling Ruhin ngenut yo paham. Padahal ati kula wis atos lho, paham. Lho bayangno Nabi Muhammad misalnya ning swarga, ala iliyin. Ngerti umate do duwingkluk ning neraka gosong. Wis ngono ngakoni nek dekne nabine karuan wong liya gak panik iki panik, paham ya. Semane perkara kan sing mlebu neraka penggemar mari Nabi tersiksa kan. Akhirnya Nabi ra sida mlebu swarga, pun Gusti ra sida swarga riyin, men sujud e. Kepen nyapati pane niku wau. Golekane wangel mergo mlebu neraka blek. Mergo Kanjeng Nabi ketika dengan segala gelarnya, dengan segala keistimewaannya nyatane ya Rabbi la urdi wa wasidun ummati fin finnar. Kulo tetep boten rido. Asal wa wasidun ummati finnar, asal satu dari umatku, jadi ku umatul ijabah sing bersyahadat masuk neraka. Lah terus wonten cerita niki, sehingga siapapun yang pernah bersyahadat, apapun kelakuannya tetep sok ben akhirnya mlebu swarga. Nah itu cara kiase ngeten nggih. Misale wong nakal terus tapi maca syahadat tetep nakale 80 tahun. Artinya pangeran misalnya nyiksa ning neraka 80 tahun wis impas. Sementara akhirat abadal abad. Begitu juga misalnya ke soleh maksimal kan 80 tahun. Kenapa surga abadal abad? Karena ketika kita soleh sekarang tetap berkomitmen selagi saya masih hidup tetap berjaga. Dan niat ini yang abad. Paham ya? Paham ini makanya dibutuhkan kias untuk memahami hadis dibutuhkan apa? Kias. Kias itu logika ulama, orang logika, nah logika ya repot. Awur-awuran, kayak logikanya Nabi Musa itu ya awur-awuran. Tapi ya penting orang ngawurin Nabi Musa ben dadi ilmiah. Jadi napa? Nabi Musa pertama ning alam roh. Ini ku teng cerita Mi'raj. Jadi Nabi Musa sendiri pernah ngalam Mi'raj kayak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia dengan Nabi Adam kan sekian ribu generasi, sekian ribu tahun. Walhasil dia ning alam roh pertama ketemu Nabi Adam. Pertama mensomasi. Ya Adam, anta abul basar. Dia jenengan pancen bapak manusia. Tapi gara-gara jenengan wong akhire ning donya ana sing neraka barang. Umpama jenengan ra salah ning swarga tak turun ning swarga santai-santai. Ora perlu ana neraka, ora perlu ana maksiat, ora perlu ana taat wong lahir wis ning apa? Jadi untuk mlebu swarga gak usah repot-repot ana kaji, ana zakat, ana sedekah repot napa? Nah sing ruhe damen sabar terus repot, napa lare napa? Ya masuk akal, Gu. Nabi Musa kok wong sekuler saiki, masuk akal oleh gugat. Piye wae ana wong buta taat, buta maksiat mergo ning dunya. Lah gara-gara ning dunya salah itu apa? Nabi Adam. Gugat pertama ning alam roh gugat bapake. Mulane wong Israel uga dlodok wong nabine dlodok. Mau ketemu bapak orang-orang ta apa ora? Ning riwayat langsung gugat. Kenapa? Langsung gugat. Makanya ini kalau cerita, itu memang tradisi yang salah tapi baik diutarakan karena nanti menjadi hikayah ilmiah. Nabi Adam jawab besok, Nabi Adam tenang. Sa, kowe roh babe aku salah mangan wis kulti. Wong aku tau minceng ning Loh Mahfuz. Kesalahanku ditulis durunge aku ngakoni. Dadi 2000 tahun durunge aku ngakoni sono catetan. Berarti sing asal usule sapa tak? Ya terdiri pangeran kan. Bukan pangeran kok. Ternyata Nabi Adam sebelum salah Allah wis pirsa, bahkan sedurunge gawe Adam Allah wis pirsa nak calon ape salah. Jadi dalam desain cara wong UGM. Apa desain UGM, apa desain apa? Merapi. Iku wis didesain ngono dhisik-dhisik ana meletus barang. Oh desaine awale wis ngono. Lho menungso salah iku rak sedurunge ana rak Allah wis pirsa nek iki calon salah. Skenario ning. Ya coba kene. Allah iku gawe Nabi Muhammad, sedurunge gawe Nabi Adam secara roh. 2000 tahun sedurunge Nabi Adam wis gawe Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad ditakdir lahir kok rahime anak turune Nabi. Lah skenario iku kabeh rak kudu desaine desain ning donya. Ana kawin, ana hubungan intim terus duwe anak. Iku kan gak skenario swarga, ora skenario napa? Nah ngono Nabi Adam digawe salah diusir saka swarga skenario besar. Ya iku kok lahire nabi-nabi ku lewat ngono iku mau ana hubungan intim macam-macam dan itu mesti desain dunia. Lah syaratnya ning donya kudu Nabi Adam metu. Lah Nabi Adam yang menuso, nak Allah ya goblok. Lah misale metu lawaran tanpa dene salam kira gelem wis swarga enak. Paham ki? Mengko Nabi Adam buka, salah apa Gusti saya kok dikeluarkan? Salah repot. Wong swarga enak ujung-ujung diusir kan malah ya mesti ra gelem to. Kowe lho numpak mobile wong numpang lah lho, ujung-ujung diusir ning dalan. Medhun, salah saya apa? Tetep protes. Padahal tanpa salah lah, tak diusir wong numpang kok, Pak. Lho Adam tanpa salah lah, kok swarga diusir ayo sah wong trimo num. Tapi wong tetep ra trimo. Coba Gusti jelaskan yang jelas salahnya apa? Main usir saja kan mesti ngoten. Lho kene iki kaya kowe ora menusa wae paham. Ya, akhirnya yo didesain ora salah. Tapi biarlah ekstrem teman-teman wong nabi nak salah selingkuh kan gak mantus ora ono sing diselingkuhi pisan pas iku. Dadi salah mau cukup mangan wit apa? Oh. Ya tapi dasar cerita, tapi wong nabi tetep maksum. Ku gara-gara iki digodho Hawa. Ya Hawa yo pinter. Wong pangeran gawe wit swarga ribuan. Lho sing ora oleh kok mesti tok. Lah pangeran tenan iki penasaran. Jare Hawa. Pak, pangeran tak angen-angen ra menisan. Wong kabeh salah nek sitok dilarang. Wong Rahman kok gak menisan. Wong mesti tok dilarang. Oh, ngekeki kok gak napa? Gak menisan. Akhirnya setan godho. Lah sing mari pangeran tersinggung asline godanane setan. Ngene lho, Dam. Wis kita iku wit andalane pangeran. Dekne iku dadi pangeran abadi mergo wit iku. Dadi nek kowe mangan wit iku, iku kowe ya abadi. Malah diarani sajaratul khuldi wit abadi. Mulane Allah keliru Nabi Adam asline ra mangane. Dekne terbujuk mek rayuane setan tentang ingin abadi. Ane semenjak itu sapa wonge sing kepengin abadi disalahno pangeran. Kaya kasus Bal'am walakinahu akhlada ilal ardi merasa atas. Adam akhirnya ngicipi. Orang nganti mangan ngicipi. Terus kasusnya nutup diusir. Tapi kasus itu ngendikane Nabi Adam teng Lauh Mahfuz itu 2000 tahun sudah ditulis akan terjadi demi. Mulane ketika digugat Nabi Musa gara-gara kowe wong ning donya terus repot kabeh. Dari Nabi Adam, "Sa, aku tahu roh Lauh Mahfuz. Ditulis salahku wis ditulis sedurunge 2000 tahun." Wonten sing darani 40 tahun, padha wae 40 tahun 2000 tahun pasti ora ono kalender kok repot. Aneh kok takok aneh-aneh. Ini pasti kuwi ora ono kalender ora. Ora perlu ono perbedaan dina Arafah Idul Adha. Cek riwayat 40 tahun cek 2000. Ngomong kudu balik discovery, nak ngomong ngawur-awuran. Nah supaya ora iso diteliti muni 2 juta napa? Tahun kok repot. Nak 1800 Jawa ambek Lampung ku tunggal. Gara-gara Krakatau meletus dadi bisa. Sumatera ambek Jawa cek masuk akal. Sosial malah blodok teorine. Kalimantan mbek Jawa dadi sitok. 2 juta tahun ya. Sing ora iso opo. Wah, nek ora iso dibuktekno terus milih sing waduh, milih sing napa? Itu gale wong nak cerita kan wonten niku, anggere nak nang kono iku ngene, nak nang kono ngene, pokoke sing waduh. Ben ra iso dibuk. Mulane dukun sing mandi sing ado, mergo ra iso dibuk. Parek tanggane roh mlebu. Konangan napa? Payah. Jadi penting ya. Ini kalau kembali lagi ke rakyat. Jadi sebetulnya dengan modal tauhid yang hak, yang tidak pernah dibatalkan. Yang penting nggak pernah apa? Dibatalkan. Tauhid yang nggak pernah batal itu caranya macam-macam. Nak tak makome jenengan-jenengan sebagai orang kebanyakan. Itu paling enak, paling instrumen nafsu itu turuti. Asal yang tidak maksiat. Misalnya sama kepenting mall, ya ning mall saja. Kalau pengen marung, marung saja. Aku pengen guyon, guyon saja. Yang penting tidak maksiat. Dan itu yang diperintahkan oleh pengarang Hikam. Hikam itu kitab tasawuf, tapi beliau memberi solusi begini. Nafsuka mati yatuka farfuk biha. Nafsum, hawa nafsum itu menjadi kendaraan kamu ilallah. Maka jaga yang baik, farfuk biha, maka jaga yang baik. Jadi tadi, misalnya kulo lesu, kepengen mangan. Kepengen mangan itu nafsu. Ya, kepengen mangan itu apa? Nafsu. Ketika saya mendapat makanan, karena saya ini orang syariat, ya Allah, alhamdulillah saya bisa makan. Dan nikmat tertinggi dalam kehidupan saya adalah bisa makan. Karena ini menjaga nyawa saya. Dan selagi ada nyawa saya, untuk saya buat bersaksi kepada engkau. Itu berarti nafsu, sing dikombinasekno kalian apa sare. Misalnya saya, kamu senang perempuan, kita nikah. Setelah nikah punya syahwat, bersenggama hubungan intim, ya Allah, dengan demikian akan lahir umat Nabi kamu. Saya termasuk memberi kontribusi memperbanyak umat Nabi. Jika ketika kita mati memberi kontribusi karena anak kita nanti seorang muslim, nanti cucu kita juga seorang muslim. Wes kita iso nuruti nafsu, rupa-rupani hubungan intim, plus ikut membantu memberi kontribusi taksiru umatin Nabi, memperbanyak umatnya napa? Wah kata. Begitu juga ke ambisi dari kiai itu ya apik tukaran sithik-sithik apik. Mergo sing dalam PNS wis akeh. Kiai itu dono rebutan ben kesane menarik. Dia nafsu, saling mencikut itu dia nafsu. Tapi kompetisi kiai kan kompetisi kesalehan itu bagus. Mergo wong nak mundur kabeh ora ana dadi imam masjid, masjid macet tenan. Senajan kok dimami kiai paling mlebu men khotbah, ora masalah, sing penting ora sing khotbah. Sing penting ora sing napa? Khotbah. Yang khotib-khotib sering sowan kula. Gus kula niku khotib mboten pantes khotbah jenengan. Ora pas di era aku ora ngrungokno, penting kowe rukun syarate. Rukun syarate rungokno. Kowe takok ngono iku malah GR, sing ngrungokno khotbah ya sapa ngene. Dene sopan. Tak ngerangen kula ora sopan Gus, kok khotbahi jenengan. Jenengan dadi khotib ora gelem deh. Ora usah GR, aku ora ngrungokno tenang. Sementing ngukur syarate waca nang bar nang wis. Wae ke PDW aku ora ngrungokno kok ora anak Jumatan buring ge lha. Aku nak Jumatan. Wong awam wajib Jumatan awal ngamale iku tok, Bang. Nah wong alim wis sunatan buri, sakake khotibe, Bang. Lagi Jumatan terus rugen pas khotbah ya mriyang. Lah mriyang wong ra apik, paham. Di wong alim kesunatane go guri, ben sing khotbah ra mriyang. Jadi iso mlepuk itu napa? Enggak apa-apa. Nafsu ini penting. Makanya terus istilah Quran wonten fastabiqul khair. Orang harus berlomba dalam kebaikan. Ya meskipun dalam lomba itu mungkin nanti ada hasud, ada dengki, ada iri, itu ya sunnah manusia. Dan itu ngendikane pangeran wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Sifat dengki itu dicabut nanti setelah di surga. Jadi kiai sing tukaran, wali sing tukaran, niku padha mlebu swargane. Lah sifat dengkine sampeyan dicabut tok, Mbak. Saiki jek dibaro mbek pengiran. Mergo go lelucon ana kompetisi. Lho, muga ora ana kompetisi istighosah gak menjamur. Justru ana kompetisi di mana-mana ada. Jadi kompetisi kebaikan ya penting, dengki tapi penting. Kulo lah siap lho, misalnya sampean dengki aku saingi maca mesin enggak apa-apa, kompetisi, paham nggih. Cuma blogger ta ora kan iku. Paham ta ora kan iku ta maksudnya. Nah, istighosah kan gampang, lapate tertentu terus bar kok waca bar. Nyanyi ngalim angel. Butuh apal Quran, apal hadis pusing. Mulane kula pesaingnya ndak banyak. Kompetitornya ndak banyak. Mergo syaratnya akeh, napa? Syaratnya napa? Nah, syarat itu luwih ringan, luwih napa? Tetapi tidak apa-apa, kalau ingin persaingan tidak apa-apa, fair, napa? Dan itu tidak masalah. Paham ya, ini ben sampean pokoke kula suwun ya, syukur itu jan. Begitu juga ada hikayat. Kanjeng Nabi ku nak salat, niku nganti mlepoh sikile. Waromat qodamahu, sikile nganti asoh. Padahal dalam tradisi syariat itu tidak boleh ibadah yang sampai melukai diri sendiri. Ketika Nabi ditanya Aisyah, ya Rasulullah, kenapa engkau sampai demikian? Waqad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika ma ta'akhkhar. Allah sudah memaafkan kamu. Itu jawab Nabi, afala aku nu abdan sakuro. Apa aku ora dadi kawula sing napa? Ini bapak kula nate cerita teng kula. Dan saya pernah, meskipun tidak sebanyak itu pernah, berkali-kali pernah. Kula nu nak hari-hari kados ini Arafah. Kula nu meskipun tidak haji, kalau musim haji itu belajar bab haji karena saya ulama. Jadi belajarnya ilmunya. Ya sama ibadah yang spesial. Begitu juga kalau hari apa, saya sesuaikan hari-hari yang ditentukan Tuhan. Kalau kados ini dina Arafah. Kula maca donga wukuf Arafah niku mulai dongane Sayyid Ali Zainal Abidin sampai dongane wali-wali riyen, sampai ilmiahnya. Misalnya ilmiahnya itu yang menyangkut masalah ba'da zawal atau qoblat zawal, termasuk khilaf-khilaf yang paling ekstrem sekalipun kula belajar. Bapak nanti cerita ngeten. Kalau Nabi tadi kan sampai melepoh sikile mergo kakean sujud. Nggih, terus ketika ditanya, afala aku nu abdan napa? Apa aku ora kawula sujud. Bapak nanti cerita diceritani Mbah Dola. Mbah Dola itu gurunya Bapak. Diceritani guru-gurunya, sanadnya dari guru. Ada seorang wali itu lapar itu lesu. Dasar wali kan, pikirannya ora golek utangan, paham ya? Jadi bedane wali be ora ben ora kan, bedane wali be ora. Jadi lesu iku pikirane gak golek apa? Gusti, lho lesu lak urusane peteng kok Gusti. Nek roh kula ayo ora lesu, wong roh ora buta sate, ora buta mangan. Pak hasil dekne mutusno salat. Allahu Akbar salat. Lu asik ya salat. Kasil dekne salat rong rakaat kasil. Suweneng dekne. Gusti lho kula lesu kok iso salat rong rakaat. Wah, dekne ceria banget syukur. Saking syukur demi syukur kula Gusti iso salat rong rakaat, kula tambahi meneh salat rong rakaat. Bareng iso patang rakaat syukur. Gusti lho kula lesu kok iso salat patang tambahi nang nganti 6. Lho akhirnya nganti 1000 rakaat. Nyukuri sing rakaat pertama itu. Nyukuri rong rakaat pertama nganti akhirnya terhitung 1000 rakaat. Dan itu semuanya berangkat dari isek. Isek itu bronto, ora berangkat kok awawan kan kok budget ya, kok target ya. Mergo kon maca sakmene, ora sakmene kan gak mandi, wedi ra mandi. Jadi ora ono iseke, mergo golek mandi niku paham ya. Iku sesat aliran ngono napa? Wong pangeran jadi target-target. Wong ijazahe lek lho ping 1000 Gus nek 1000 gak mandi. Pangeran bocah transak. Terus ora ono susuk barang. Di pangeran nang ngekeki nikmat. Wong macam mau 700 ra sida tak kei penuh. Susuk. Oh, sesat. Ora oleh. Ukuran mangko lele wae iku mukhlison biha qalbu ikhlas ta ora kok jumlahe, Pak. Ora ana nek hadis jumlahe. Sing ana mukhlison biha qalbu, mustaiqinan biha qalbu. Ukurane ikhlas utawa yakin ora kok napa? Jumlah niku. Kula nu nate nglampahi ngoten. Saya itu pernah ingin duha, hanya 2 rakaat. Nggih pas poso. Kados wingi nggih kula pas poso. Ben. Nggih kula tak angen-angen Gusti zaman akhir kok ana wong kok seneng duha ya aneh. Umum wong seneng ning klub, seneng delok TV, seneng ya seneng dunia. Jenengan ku ya aneh. Zaman akhir kok ana wong seneng salat aja. Tak syukuri ya kematan. Kula yo duwe nafsu ya can nom yo nafsu kok iso dihobi salat kecil tak syukurane malah. Yo nganti beberapa rakaat nganti lali. Meskipun ndak sampai 1000 yo ekstremen. Tapi paling ndak kula niku wis duwe khas ulama ngoten. Maksudnya sing penting beda mek jenengan. Jadi kula nate ngalami beberapa kali ngoten. Wis duwe khas napa? Ulama. Dan itu saya syukur. Atus kula di zaman akhir wong mulang kok seneng untuk apa? Kula syukur malah kula nak mulang ya Gusti. Zaman akhir umume wong gak seneng. Jadi keynote speaker atau dadi tutor kan seneng wong opahe jelas. Opahe apa? Lah mulang rugen ra jelas opahe kok seneng nak ra buta makhluk aneh lho. Buta keajaiban, Pak. Akhirnya keajaiban kula syukuri, akhirnya mulang terus berkali-kali. Mane kula nak cerita santri kula seneng omah kula omong. Wong nak kaya aku saleh terus ra tau prei. Mergo aku nak ning Yogya ngajine kangkang ning Narukan prei, tapi ning Yogya kula ngaji, kok Yogya prei aku ngaji ning Bojonegoro. Jadi tetep aku ora tau prei. Sing kula kiai gak tau napa? Prei. Misale kula mulang teng Sarang prei teng Yogya prei mulang teng Sarang kan kula mulang terus. Nah sampean kan kadang umat apike, umat ora apike kan iku umat-umatan, tapi lumayan maksudnya. Mbok ditapati, Pak. Kok Kanjeng Nabi nak ambek panis ning neraka pusing. Wala sofa yu'tika rabbuka napa? Maksudnya tetap tak kei hadiah dan kamu pasti puas. Fatar do mongko seneng sira puas sira. Jawab Nabi la ardo wa wahidun min ummati finnar. Saya tidak akan puas asal satu dari umatku yang pernah bersyahadat fin. Nah, dari riwayat ini kemudian Nabi dikei hak syafaat. Ini rumakna. Tapi apa-apa ora ono gratisan. Kanjeng Nabi dikei hak syafaat tapi syaratnya kudu sering tahajud. Mulane kabeh ulama ijma' tahajud fi haqqi Rasulillah itu wajib. Paham ya? Fi haqqi Rasulillah napa? Wajib. Mulane tengene Quran sampean mengke delok teng tafsir-tafsir wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Nafilatan teng mriku artine faridotan nafilatan lak. Sebagai fardu yang lebih pada kamu. Umat kamu tidak wajib tahajud tapi kamu wajib. Asa ayyab asa karabbuka maqamam mahmuda. Dengan kamu tahajud nanti kamu dapat hak maqamam mahmuda. Ini ku hak mensafaati umat sinten? Jika ana mung sing gento-gento iku, sing gento-gento niku sing modal sahadat, kesolehane iku diwakili Kanjeng Nabi. Tapi ya tetep diobong sik lho. Resikone kan apa diobong. Lah kula niku ora pati karep lho, ketok repot. Mulane kula nu seneng mlebu swarga langsung ora krana wedi neraka. Pati Kanjeng Nabi golek-golekan. Nurut golek umat. Wah, nek wis kelip-kelip angel golekane. Lho keriyen, lho desain negara ora masar kan ngoten. Yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'anuhum baina aydihim wa bi aymanihim. Wong mukmin sing waras-waras ku wajahe den nur, tangane den nur, kabeh den nur. Iku golekane gampang. Lah malaikat itu cara evakuasi ngoten cepet. Agar wong nure penuh langsung mlebu swarga, iki kelas A mesti. Jadi malaikat oleh identifikasi cepet. Oleh identifikasi napa? Wong agar raine den nur, tangane den nur jatah bighairi hisab. Nak rodok bler-bler kok rugen. Wah, bler. Lah iku ana wong mukmin sing nure mok qadru anmilatil khinsir. Nure mok kelip-kelip ning gigi. Waduh, malik wah malah cegat iku. Wah, nanti dulu stop. Lah ngene iki sing ngel-ngelo Kanjeng Nabi. Wonge ribuan jumlah mayoritas nure pas kelip, bukan kangelan. Golek ini napa? Lah karena dia nurnya sedikit kan akeh ora nure, kegaruk ning neraka. Juga mek malaikat dikira ahli napa? Neraka, kegaruk. Ya mlebu neraka tenan. Ya iku ngel-ngelo sinten? Dadi jeng ben sampean tak critani ben roh sampean iki sing versi riwayat, sing ora tebak-tebakan, sing versi napa? Riwayat. Allah menyelesaikan hisab itu bikot grinis sinahari, hanya setengah hari. Jadi kemana hisab misalnya dimulai jam 09.00, jam 2 wis bar. Mau setengah hari. Lah sampean kok takok, kenapa cepet? Wis ngene, pangeran lu, kenapa kok bisa cepet? Yu'raful mujrimuna bisimahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Jadi pangeran itu nganggo model identifikasi. Orang-orang pendosa itu bisa dilihat dari bathuke. Jadi ku wong sing mati elek, iku yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi sing raine elek weteng jelas langsung neraka. Jadi cukup nganggo identifikasi mong, sing taswaddu napa? Wujuh. Sing tabyaddu wujuh wajah penuh swarga bighairi hisab. Sing remang-remang kes dhisik, tapi kan jelas dipisah sih. Pokoke sing ora ana nure neraka. Sing ana nure sithik-sithik jamak tengen sik, ashabil yamin sik. Engko ashabil yamin ana sing mukarrabun, sing papan atas wau sing ana sing ya wau, sing kelip-kelip wau. Lah iku sing ngel-ngelo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mumat wong ngel-ngelo nabine dosa napa mboten? Dosa. Mane kula termasuk semangat hafal Quran ngoten. Wong nak hafal Quran nyafaati wong 8. Mane kanca-kanca kula Gus jiman kula sapati. Gak aku wong 8 maksud ngene lho, nek aku nakal. Nakalku mati wong 7, aku dhewe cek 7 kok. Lah nek nakalku padha karo wong 2, aku cek dendam. Ora aku dhewe, aku cadangan. Jadi aku duwe nakal nganti dobel 8, paham lho. Mane kira oleh niru aku ora oleh. Aku di cadangan, ben apa? Lho bojo kula nu pertama rabi kula ora hafal Quran, akhir ngapal dhewe. Aku mau ngapati kowe, aku ya butuh cadangan. Aku pikir ya. Nah, iku ben ngapal dhewe. Lho niku men nikah mbek kula setor mbek kula nganti khatam. Anak kula tak omong iki, ben ampun balik kula. Ki ngapal dhewe dadi kabeh duwe cadangan. Ora usah eling umat kesuwen repot. Kok penak dene sing blotok sing kangelan. Jadi cadangan 8, nak nakalku padha mek wong sitok isih 7. Nak 2 bleke nemen kaya wong 2 isih 6. Ya, isih akeh to. Mungkin niat kula sae gak ngel-ngelo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Modal pidato bolan-bolan. Selawat salam kagem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaate sing sinten? Ajane pasti kan ingkang kita ngel-ngelaken. Ana dibaca ora repot. Lho per, ini padha pere. Semua riwayat syafaat itu ngel-ngelo Kanjeng. Lho munggo sing bahasane ngono ora jamuk wong akeh to. Padahal hakikate ngono, paham? Iwak tunggale kowe aja bodho. Sing tak dihalusno, kamu harus banyak belajar. Ajane padha wae sitok bedane sengak ambek ora kan padha wae. Kowe bodho, sing sitok dihalusno, kamu harus banyak. Lah padha wae asline bodho. Kanjeng Nabi ingkang kita tenggo-tenggo syafaat. Padha karo ingkang kula ken goleki kita zaman. Wah, payah-payah. Mbok ora ngandel kula pun ado istighfar. Istighfar ben swargane ra ngel-ngelo sinten? Pun ngandel kula. Lho nek wong iki malah lumayan digo dolanan pangeran malah enak iki. Sing terakhir mlebu swarga malah hiburane pangeran. Digo dolanan sinten? Ora apa-apa iki karepe pangeran dhewe. Kelasnya malah guyonan ben apa? Pangeran. Sing terakhir niku lho. Atas tadi ubi wa anta rabbul alamin. Ora aku ora ngenyek kowe, saking aku pangeran, opo wae kuat. Pangerane maksud ini. Ora aku ora ngenyek kowe, walakin alama asau qadir, aku pangeran, piye wae kuat iso. Repot. Lah misale wong iku ngomong setengah pisan, ora dhisik-dhisik. Ayo malah bar. Malah barbar terus. Paham, jadi ngaji ini anggap aja ngaji syukur. Jadi ben sampean ngerti. Wong alim guyu wae di sana. Jadi ini sanate sahih, Bukhari Muslim takon ulama sak donya, kitab paling nopo? Ternyata ana riwayat guyu. Iku luwih apik timbang riwayat ngenes, paham. Ngenes itu dekati kunut, kunut min rahmatillah, putus asa sang rahmate Allah. Dan itu bahaya. Pangeran ngeke coba nopo. Misalnya orang nyaman di seputar Merapi itu puluhan tahun, bahkan bergenerasi-generasi. Tapi dicoba sak wulan gedere kan orang tahu. Tidak bisa, Tuhan tetap yang terbaik. Artinya yang terbaik itu tetap ngekei musibah itu qadrun yasirun, tetap kadar terkecil. Kita ngalami musibah tetap kadar terkecil. Kemudian kita gampang syukur. Gampang syukur artinya gimana? Cara teng hikam niku. Ketika Allah memberi yang kamu minta, itu menunjukkan birrul, kebaikannya. Ketika Allah memaksa kamu dan kamu menerima yang tidak kamu inginkan, menunjukkan kedikjayaannya. Dan kamu sebagai hambanya kenal Tuhan dengan dua sisi itu harusnya tetap syukur. Fasikulun muta'arifun ilaika. Dalam semua sisi yang ditentukan Tuhan, Tuhan ingin kamu kenal. Baik birrohu wa qahrohu. Kamu kenal kebaikannya maupun kedikjayaan. Dan kenal Tuhan sesuatu yang baik, karena nanti digajar pengen. Jadi kula. Umpama sampean ku kabeh sing ngaji aku ora seneng aku kabeh. Aku ora ngarang lho. Hakon. Naudzubillah nang ngono. Bersumpah tidak akan. Karena saya sudah kenal Tuhan Gusti kula, asal kula seneng jenengan udah ada masalah di dunia ini tidak ada. Lho kula nak donga teng pangeran opo? Ya Allah, saya ini jenengan teksir punya pengaruh, tapi tanamkan di hati saya bahwa yang terpenting itu engkau. Mereka itu makhluk, tidak ada artinya semua. Mereka juga bingung ngurusi urusannya sendiri kok. Lagi pula mereka seneng saya itu ya karena engkau kasih seneng. Cuma kula ora kok istijenar Gusti ngono. Dadi yo nganggo syariat sithik-sithik. Maksud dijelas sawurah-wurah. Wali Songo, kowe gawe ajaran goblok. Wong kok kon sujud, jarene ngepenak ning donya aku daging-daging dadi batang ora ono gunane. Lah setine ra ilang wong wis jan. Pusing Wali Songo jawab napa? Wong edan waras. Uteke napa? Waras. Tapi edan. Ini terus wonten aliran wahdatul wujud divonis murtad secara syariat. Soal baini wa bainallah wa wallahu napa? Mergo tengene hadis qudsi ge wonten cerita ngeten. Ini cerita hadis qudsi yo ono lucu. Wonten tiyang niku kakak beradik. Sitok iku ahli syariat, amen ibadah. Mergo kepen mlebu swarga. Sing sitok iku ibadahe pas-pasan, ya mau salat fardu ngono tok. Salat fardu terus terangane turu. Nak turu pas molet muni Allah ngono tok. Ya modal molet tok. Tapi sing dadi ajaib ngene. Kanjeng Nabi sering dawuh, besok iku ana wong sing min ahli jannah. Suatu saat orang itu lewat dari Kanjeng Nabi, wong iku lho min ahli jannah. Sahabat sing biasa-biasa gak terima. Nganti turu ning omahe dekne nganti 3 dina iku senengane mau ibadah fardu sunat ora gelem tahajud ya ora. Pokoke modal nak turu molet muni Allah tok. Ya ngono. Akhirnya si sahabat sing neliti iku janggal. Aku takok. Koyok kowe ra ngamal sing spesial kok. Ahli jannah iku piye? Ya ngamalku ya ngono tok salat fardu. Lah kok jare Kanjeng Nabi ki ahli swarga. Ya atiku ora tau mikir apa-apa. Pokoke ning dunya kabeh kersane pangeran aku gak tau mikir apa-apa. Ya iku sing dadekne ahli swarga, mergo ora mikir apa-apa. Padahal kita ibadah kan kadang menuju swarga, wedi neraka, kepengin tolak balak, kepengin jadi rezeki, mergo ibadah kadang transaksi. Kalau hasil kayak mitra terus dagang, Tuhan dengan kita kayak mitra apa? Pangeran jadi pangeran tanpa kita kok ujuk-ujuk kita buat transaksi. Wonten riwayat malih, niki cerita tentang kitab. Ada seorang wali, dia kena musibah. Barang kena musibah, dia sakit beberapa tahun, dia tergeletak di tempat tidur. Ono ulama syariat kancane. Dongo, ya Allah, ini orang soleh, kenapa engkau coba sakit beberapa tahun? Dia ini mripak Hadaqatul aini, matanya ini sudah meleleh sampai mriki. Wah, sudah tidak karu-karuan, fisiknya itu sudah tidak karuan. Bahkan ning turunane ini pun disukani bolongan kangge buang air napa besar, buang kotoran. Dia tidak bisa apa-apa. Ketika begitu, ketika dia sudah tidak sadar, ada yang nilai indah itu tidak sadar, sudah ekstrim. Tapi pas didongakno kancane sing wali syariat, sing ulama syariat, malah dene krungu. Kulo tak kenang tenang cerita ini. Man hadzal fuduli alladzi yahulu baini wa baina rabbi. Sapa wong luwian sing ngalang-alangi aku mbek pangeranku? Dadi aku wong luwian. Fuduli wong napa? Wong luwian. Wong aku mbek pengen aku ora tenan, nek sing maringi musibah ngene iku Allah langsung. Aku untuk nikmat sing maringi ya Allah langsung. Kok ana pihak ketiga luwian iku sapa? Zamane wong aku sing untuk musibah nganggep pangeran baik-baik saja, kok dekne ribet, jadi dianggap wong napa? Wong luwian. Man hadzal fuduli, sapa wong luwian iku? Yaqulu baini wa baina rabbi, sing menghalang-halangi hubunganku mbek pangeran. Itu kan luar biasa. Orang itu harus, makanya kayak saya melihat sampean, melihat yang senang saya itu harus begitu. Ketika banyak yang ngaji kita, sebenarnya Allah menghendaki ada yang ngaji. Toh mereka ngaji karena cinta Allah, cinta Quran. Lah cuma orang sing paham, gelem ra gelem lewat aku kan saat ini sampean kan sing senengi Quran, itu ndak saya. Cuma sing paham aku akhirnya gelem ra gelem ngaji. Mbah sesemben wis rival ya ora roh. Tapi abot ya. Itu tidak masalah. Tapi kita melihatnya harus dari Allah dulu. Ini kersane Allah. Masya Allahu kana wa malam yasa lam yasa. Sehingga yang ada sekarang ini tidak menjadi hijab. Jangan dibalik. Wah, sing ngaji akeh, berarti ngaji kowe enak. Saya ngaji terusno kan. Padahal terusno ngono kan nak teori sosial kalau diterusno yang menisan toh. Ngaji aku akeh, berarti ngaji enak. Ngaji terusno berarti ngaji bodho-bodho, wong dibodhoni kok gelem kan ya padha ngaji terusno ilmu sosial kan begitu. Mergo nak urusan enak iku enak-enakan kaya iya kaya dinina bubuk kan. Mulane wonten diskusi ngeten kula setuju teng ana wong di pacar wayu. Sing lanang welek merongos, welek keriting, welek merongos. Aku alhamdulillah merongos elek ngene bojoku kok ayu, pacarku kok ayu. Iya kowe kudu syukur tenan. Tapi ana satu hal, iya. Pacaran wong edian. Ora mungkin wong nek ora kelainan gelem mbek kowe. Nyesal dene bojoku nyesal dene. Butuh orang kelainan sing tetep seneng, Dek. Paham ya? Dan ini kalau cerita. Jadi orang itu tadi dia fattaqullaha la'allakum tashkurun. Orang kalau tauhidnya tinggi, itu pasti mudah nopo syukur. Karena dengan tauhid yang tinggi, dengan takwa yang tinggi, misalnya kita tidak punya banyak harta, berarti tidak banyak salah dalam harta. Tidak punya banyak kekuasaan, berarti kita tidak akan salah dalam hal kekuasaan. Tidak punya pengaruh banyak, berarti kita tidak akan salah dalam hal pengaruh. Dengan demikian ya sudah kita takwa. Kalau takwa mesti la'allakum napa? Tashkurun. Terus lewat ngaji niku kok suwun tenan. Pokoke sampean nak seneng kula nomor 1 jaga syukur sampai ila yaumil qiyamah. Termasuk misalnya di detik-detik akhir kita ketemu Allah sampai pikiran Gusti kula sing neraka ta swarga apa. Tidak ada di riwayat hadis mengajarkan kalau orang mau mati kon mikirin swarga atau neraka. Tapi mangkana akhiru kalami Allah dakhalal jannah. Kon muni Allah Allah tok. Artinya Allah Allah itu gini. Gusti zaman ning donya sing nentokno nasib kula di jenengan, zaman teng akhirat nggih napa? Tetep mawon teng donya nggih pangerane jenengan, teng akhirat nggih jenengan. Cuma kadang setan kan bisi. Ya tapi masalahnya kayak mlebu neraka ta ora itu semua. Akhirnya kan tetep bengok-bengok urusan nasibnya dia, urusan nasibnya. Padahal nasibnya dia kalau diangen-angen lagi kan nasib kula toh terserah jenengan Allah Allah malih. Sehingga ketika Allah Allah itu dianggap landasan tahu. Jangan sampai kita meragukan Allah ngekei rahmat ta ora, terus dadekno suudzon ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu bahaya, ya. Makanya ketika Nabi la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusinu dzanna billah. Billah, jangan sampai seseorang itu mati kecuali dalam keadaan husnudzon, merasa nyaman, merasa yakin dengan rahmatnya Allah. Ben terus niki hadis Muslim dengan sedalamane bahwa sirri ya, kunci dari hadis ini adalah tabarakalladzi nazzani minki laqad a'tani lase'an ma a'tau ahadan minal awwalin wal akhirin. Al-Fatihah. Inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Anna nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitabal hikmata wa rasulan ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa tafsiraka hatta nastalidza biha ulai kalimatit thayyibat as-salihat nahya wa namutu ala zalika ya Allah ilahana qad ja'altaha kalimatan wa nahnu nu'minu biha wa natayaqqanu biha ya Allah wa namutu 'alaiha wa nahya biha ya Allah. Fa subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimatik. Anta Allah ilahuna al-haqqi ya musyrikal furqan. Anta ilahuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qailun. Anta ilahuna ya Allah al-haqqul haqiq ya musyrikal burhan wa ya qawiyal arkan ya man rahmatu fi kulli makan wa fi hadzal makan. Ukhrus nabi aini kallati la tanafatu nafikan fikal ladzi la yuram innahu qad tayaqqana qalbuna wa alima qalbuna annahu la ilaha illa anta wa inna lan nahlika wa lan nahlika abadan ya Allah wa anta ma'ana wa anta rahimuna wa anta rahmanur rahim anta tarhamuna ya Allah qabla khalqika lana fa kaifa la tarhamuna ba'da an khalaqtana wa anta rahmanur rahim fi abadil abad wa fi sa'il ilahana ya Allah nadu bidu'ai awliyaika wa akhibbaika wa asfiyaika kama sa'a bidzalika habibuka Muhammad wa khaliluka Ibrahim wa nabiyuka Musa wa Syafi'i Isa wa nas'aluka bima sa'alaka bi anbiya'ukal muqarrabun wa awliya'ukal mahsusun wa nasta'idzu bika mimma sta'adza bi habibuka Muhammad sallallahu alaihi. Na'udzu bika ya Allah min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa du'ain yasma' wa a'udzu bika min syarri fitani ma zahara minha ma batan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.